Sambodro kata sebut. Kakang Mas. Iya, Sa. Kali iki tak ibu.
ibarat kayak waduk gajah mungkur. Dadi saksi kan tekannya awake dhewe. Eng sarino lan wingine tatan kinggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih tunggu tindo mimilan mintuno ayo wajib listrik sito asepe braya iya mungkin informasi buat panitia ya, listriknya tolong mas dikondisikan nuwun sewu biar tidak terjadi human error ya. Yeah. Ini aman ya mas, aman ya. Aman, nanti kalau ini trocoh kita teles kebes. Teles ya kebes, kan? Oh ini keroan. Iya akhirnya keroan. Kamu ada yang ngeroin lah saya. Apa nyewa Yuni? Aku kang satyo satu nen no jalan 2 bulan. Saya paling enam pimpinane mas, 15 tahun. 15 tahun. Kok sudah pinter golek duit ya? Oh iya, jek sekolah. Jek sekolah. Ya. Yeah. Yang to terjadi.
pindah maling aturaken sugeng siang kagemipun tamu undangan ingkang sampun makempal sesarengan. Tentunipun paring doa restu buat pengantin berdua. Semoga menjadi pengantin yang sakinah mawaddah warahmah lahumah amin. Seperti kami berdua. Batin ruang mbak sing iki bae cedhak blawer langsung bocah longor anake sapa kuwi nom-nomane mesti ganteng ku ganteng kaya kuwi kaya Aliando kaceo karo aku 11-12 lah mbak ngersake lagu napa gadah lagu mboten kono ngertine gur prau layar mboke mbah bejo mboke mbah sing endi mbak anu anak arep nyebrang waduk gajah mungkur teles ae. Napa ajeng dijemput, Mbak? Ora. Basah, Dik, basah. Kita ini juga ndrawasi lho, Dik, ini. Jangan-jangan zor iki sih. Ya malah bisa kebes. Malah kayak beneran lho. Itu pada ketawa. Air terjun. Itu di situ pada guyu saya sama Dik Riana. Oh ya. Itu lho. Kalau jrung ya kan, teles kebes. Ya, itu ngados, Mas. Ping pindho. Ping pindho. Oke, tinta kese. Yo, banjir. Ya, transmigrasi nganti lek. Yo. Melambat tapi. Oh,
namanipun sinten? Oke, keluarga besar saking pedagang bakso, saking keluarga Wonogiri, Sragen, matur sepanuhun. Didukung Srafoto, video syuting. Juru shootingnya welek kabeh. Nalikani roe dalu ateko lam laman serokon ayo nanti mati ora bakal Bapanuwun kagemipun tamu undangan ingkang sampun mekepal sarengan paring donga pangestu kagemipun pengantin sarimbit mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah alauma amin. Cepet duwe momongan mas. Aku
semangat saroner demunger ya cocok pokoknya dina iki guyub rukun enjeh tasih bebarengan kanca-kanca saking Trimalawa dintekke sisan ya nalikan niro ing dalung atiku
Oh,
Susilo tengkleng dalang iki tenan ampek jan iki rasa perlu ngejob Mas Roni lho di MC ne dhewe iso kandhane jual mahal tapi tetep banjir nek marang sira dewa selamat
Kulino. Aku rong cukup umur. Apa meneh Mas Roni saking kulinane? Aku kan belum cukup umur mengenai hal-hal itu. Aku kan masih kuliah. Lan maneh citra ing janji. Jebul tego gandeng marang priya liya. Kalau ngapura karo kowe, Kang. Oke. Susila tengkleng dalan. Digarap napa, Pak De? Ah, manuk. Kecul. Kecul. Kecul ya kena. Biyen aku lakwos kondo. Pakde Jimin, nuwun sewu njenengan iku direncang ngisi dan ayu kenes lah kok mentel mawon. Napa ndredeg to Pakde? Ampun ndredeg kok gemeter. Empon-empon jinak lho, empon disontek kok. Soale kula wedi, Mas. Wedi. Mboten sah ajre Pakde. Pak Jimin, Bu Jimin apa ten mriki? Diajak. Oh, anten. Oh iya nyanyi prau tadi Bu Jimin. Lah tadi ngomong jarane Bu Jimin gak diajak. Loh. Ngomongnya Joko ngono ngakune. Wah, itu kan dia jadi juru masak. Oh, dadi juru masak. Ah, ngono Mbah Yem ki ngene ya ora ngomong. Jaganda-ganda. Ya, mangga. Tak se- Ya Jeng Riana. Nggih, Kakang. Aku sing dadi wakiling Pakde Jimin. Monggo Kakang. Ora rasa bab katresnan karo sliramu. Senajan mengkono ngomah mbahmu yem yo mbuh. Entuke ngamuk.
sampun ketemu Mas teh sampun kopi ketemu matur sembahan Koko Prabu Manduro. Lah ilange ning endi? Lah takon, ilange ning endi? Ha iki mau digawa panitia nek nyilih porong iki mula gak dibalek. Dibaleke. Ora didelik. Malah didelike gak ditekke ya Mas. Karena aku belum cukup umur. Apa waks. Wah, matur nuwun. Wah, iki Baladewa iki pinter iki. Oke, ini lagunya apa nih? Santai, balungan kere? Oke, santai bae. Oh siap? Balungan kere, ra? Gue kayak senengan. Apa? Apa mas? Siapa? Mas Mimin. Mas Mimin? Bahwa Mas Mimin ini juragan loh, pintunya toko loh. Oh toko? Oh pengendang. Oh pengendang. Pak kira toko. Toko bursa. Bursa tak apa? Joget kok malah meneng wae lho Pak Jimin. Duh wong ayu pepujane ati kugru kaya manung ya kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dewe duh dewa Jawa Tegung maaf nggih maaf nggih maaf pelaso awak mami Pak mami oke rajeke besok kapan katekan terus jejer nyang wong ayu pandhe iki bawa ning ya nemeti sinden ayu mula mau bagus ya rajeke pam umpama nona kodo tanpa perahu sosodoro tanpa petri duh megap-megap deh nyidam sarias marah ibaraté manuk krungu ngono teku karo kru. Dikancani, ayo diajeng Yuni sayang ngene ngancani mbae kene. Gentean nggih saged gentean nggih. Selamat
Ade ini nek cedak sinden redek. Okay. Untuk menghilangkan rasa nervous dalam bahasa Inggris itu harus mengeluarkan sound. Yeah. Ora kena pepadon. Oh,
menika sampun ketinggal menika sak ayem-ayeme. Ibarat donya niku namung Koko Prabu matur sembah nuwun Koko Prabu. Datan kenggang sarambut. Aja dikapeki, Pak Dik. Lah mengke anu. Kan iku supados mboten ical kan. Kanggo sandiwara, kanggo sandiwara. Lomba-lomba. Mbake iso ora njiko ning kene dhewe. Oh nggih. Menika informasi kopine sampun ketemu. Menika pun diterke wonten. Kersane mboten lele-lele. Lamun ado caketing ati yen cedhak tansah mulat sido asih tu aku ndek e mas cerak-cerak wong ayu suwe-suwe ngene iki mboten salah kula mboten nyokot le Pak kula mamon pun kula pedhot pun kula mboten purut mang beto langsung mboten wong kula niki tesih alit mboten jinak pindo mimilan mintuna ayo bare masaran nimati wajib sido asih braya makin kacau ya mbak, makin kacau anjir mau gak lanjutnya? Enggih Pak D aku kan setia satu mau gak matur pun ayo selak waktu nentek ayo mau gak aku kan setia satu sinambi ngobrol kare rencang-rencang oh jee uh-uh. Kok dikei wedal mukianto berbaik
Taman Kaputren kini Sembodro jebul ono ledang.